Jajal takoi kok jogete kok pinter sapa jenenge Jajal takoi met. Jogete kok pinter. Matane kae lo cahe kok aku. Ki lho. Jogete kok pinter sing ngajari sinten, Dik? Kuwi sing ngajari Bu E, kadang yo delok YouTube kok, Mas. Oh, alah bagus itu. Iya. Bagus. Iya. Karena perkembangan apapun bisa dilihat di YouTube. Daleme pundi, Mbak? Kula telatah, Mas. Biasa telah mriki mawon sampeyan ora tau liwat kene terus-terusan makane. Ya sering liwat kene sering omahe si Senti. Kuwi lho, cedhak jembatan ngetan sidi, sampeyan matane ora roh ye. Matane kayak anu suaranya kok kayak kucing ngangguran. Terus suaraku ini kayak Mas Anto mendesak. Sampeyan iso nerok nang kucing. Yo iso lah. Lah saya kucing sampai keras suaranya piye? Neh neh. Tek mong bedile tek ndi tek? Tek bedil tek. Eh guyu. Bongkok. Asemnya pokoknya rana kucing bareng. Gak apa, karena kayak-kayak nomahnya yang kira-kira lapo kok hilang. Cara mana ngono? Karena aku kucing cudak, lapo hilang. Lapom. Eh kok lapom? Jenengmu siapa dek? Malika. Tak kira Malik. Maliki ini pasiku. Sumini. Sumini ini jile. Lah nek gede? Sumono. Siapa? Lisa. Siapa Matt? Sumini, Malika. Malika, terus Sumono. itu ya. Lisa. Lisa kletek napa, Gas? Nek iso Lisa bensin go nyemet kowe. Dijogetno no. Lah iki bareng sisan ngesane pasangan. Oh ya pas telu iki. Eh, kalau sing gedhe kasene ngumpet ka. Ngumpet piye? Pengen joget. Kandhane kok. Sing gedhe biasane isinan. Kok iso ya? Ada cel kok medun. Ayo Mas ngadek tak pasangan siji-siji. Wes kene. Nah, hop. Nah, semuanya siap, gerak. Tangannya di sebelah kanan kiri. Tidak boleh nyeketem ngarep. Kepada Wuih. Tek tembak tek. Tek kok jege ketek tembak tek. Kowe kaya kucing, Dik. Namanya siapa, Mas? Aris. Aris, ini ada bidadari cantik. Kira-kira 1 2 3 kamu milih yang sebelah mana? Semuanya. Aris, kamu ternyata angah-angah ya. Angah-angah gitu. Maksudnya kabeh dipilih kok takon milih siji malah milih kabeh. Oh, yang nganggo basa sing apik kok angah-angah. Maksudnya garu. Bahasa Indonesia, Dok. Enggak, bahasa Indonesiane angah-angah apa? Kedakaran. Alah, rakus, Mas. Rakus sok kedakaran. Iki Mas Aris, kene tak jero kene. Engko joget wong loro ya. Iki paring asma sinten, Mas? Wis ora kenal aku. Duh, kelek kandhani kok. Lho, kuwi sapa? Iki jenenge ula marani penthung. Lah iya, ula marani penthung. Penthung itu paring asma sinten jenengan? YouTube ngobrol wis ora ana. Walah, iki ta bocah. Kowe sing ra pengalaman to. Iki sapa to dadi sing YouTube terkenal? Lah iki nang gone apa kuwi acarane? Tutorial mek ula ngono. Bagaimana guys caranya menangkap ula? Oh, kae to sing setor ula kayu sampeyan. Sampean tak pasang karo di tengah. Ya, wis mulai okay. Kena. Kae luwean. Ya. Berhubung aduh mati iki wis mbok iki anu rusuh sampean. Sing hati-hati cah pondok. Cah pondok kuwi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya ahli kubur. Ana antum. Ente. Qul huwallahu ahad. Yes. Delok YouTube kok. Oh iya tukang. Iki aku roh nek kira aku. Iki nang YouTube wis terkenal. Wingi nang ngene polsek ya wis enek cah kuwi. Iki wis terkenal. Oh Durjana. Durjana piye. Yuk cari pasangane di dewe. Heeh, kene Mas, iki pasangane jek siji. Nah, kene. Oh enggak usah, satu-satu. Oke. Jalono artis e. Sesek ade mundur. Ade mundur. Ya, luruskan barisannya. Lurus. Siap, Bro. Luruskan. 1 2 3 4 5 6 kok mundur gak pas. Oh kok cek anu kemajuan ki mundur ta mundur sing ndi kok mundur wis mundur kabeh kok e. Nomor 5 lo kok. Kowe iki sing mbok incer kecamatan ae malah aku gak paham aku. Glegek. Jeng 1 2. Baik hadirin semuanya berbahagia dan juga para pengiring dari Kelaben yang berbahagia. Langsung saja
supaya mbonggol siang hari ini benar-benar bergoyang. Wah, kok dosen kalau mbonggong? Sing kaya penyiar orkes lho, Mat. Ya sing anu menggelegar. Supaya bonggol siang hari ini benar-benar bergoyang. Asik. Benar-benar berdendang. Tak panggil artis cantik yang berikut ini. Template nono. Artis yang satu ini mempunyai panjang kaki 7 km. Dan artis yang berikut ini mempunyai panjang tangan 7 km. Yo, yang nanti malam akan melawan Kristen dan wasit yang akan ini adalah Cak Komet. Aku gak teko. Ya kita sambut ada siapa dia kalau bukan si cantik Jono. Yo. Alicia. Alicia. Mega suara. Yo, seneng aku. Yo, langsung tarik. Salam rindu tak akan layu. Salam indah. Wis kuwi tak lagi tak lupa.